Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu ning ambek Cak Basman dulu. Recover. Saiki Cak Basman ana ning ndi? Ana ning acara Serbu Duren Lumajang 2020. Acara iki ana ning Pasar Agropolitan Senduro, dulur. Acarane 28 Februari sampai 1 Maret. Rik, ayo Rene bareng-bareng ning acara iki, dulur. Sesuk ana pembagian 1000 duren gratis, dulur. Ayo. Pengen baru rasanya durian enak ya apa? Ayo melu. Eh dulur, pin woro enak duren Lumajang. Ayo. Durene opo ya iki, Cak? Yang mana? Hah? Yang mana? Sampeyan duwe duren model opo ae? Ini montong tembaga. Oh, iki. Terus ya, iki ya. Sama ini montong tembaga. Oh, montong tembaga kabeh. Ini bola. Oh. Manis pahit. Sing rasane kok mentek sundi, Cak? Kok gemet ya, Mas? Oh, gemet pisan. Kok wis entek mole mang. Tadi sekali. Oh, mbukae kudu ngono, Cak. Dikosok to ndak iso sampe, Cak. Ndak iso langsung buka. Oh. Oh, masuk. Boleh masuk. Duren Lumajang Sae. Sae itu artinya bagus, enak. Iya. Di nanti yang pundi, Bu? Jakarta. Oh, Jakarta. Oh, Jakarta tuh, aduh. Yang Lumajang kepengin weruh rasane duren Lumajang, rek. Ya, saking terkenal itu duren Lumajang. Iki dulur, polisi cilik Lumajang dulur. Mas arek cilik-cilik areke sik SD. Sik umbelen sik nangisan. Tapi juarae dulur. Nomor 1 sak Jawa Timur. Tapi weruh arek-arek iki latihan, ayo. Iki arek-arek iki latihan digawe pembukaan acara Serbu Durian Lumajang 2020. Ning Pasar Agropolitan Lumajang dulur. Delon ya latihannya. Teges-teges areke barise apik. Mantep coy.